persatuan dan kesatuan. Oke, silakan Mas Mandel. Slindro. Blangkone dicapat ini lho, Ben. Lah. Malih padang. Lho ngenyek, padha karo ngarani ndas iki lampu napa piye? Kok kira lampu. Iki ngono dudu lampu. Iki Iki dudu lampu. bakso beranak. Kowe iki yo ngawur. Lah apa kuwi? Iki dudu lampu, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Kena tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilat Sing arep dilat iki sapa? Wis syukur. Ah iki jelas kok. Mas Raga nduke kok gak gowo. Nah. Tak ganjel isik Mas ben gak ngledek kae blangkonmu. Mane ketara nek bangkon sewan. Lah wong yo sak pethuke iki mau. Ah, sae to Mas. Apik. Sae. Ayo yo Jan. Rukun Islam. Alah. Wong gandrung rukun Islam lho. Gandrung ya percintaan. Mas yo gandrung percintaan kudu eling 5 wektu. Nah. Oh, ya ora apa-apa berarti. Ora apa-apa. Rukun Islam ora apa-apa, ora apa-apa. Engko Tunduk kelawan panyuwun saking Mbah Kuat. Kagem jamaah sedaya. Lah alah, Mbah Kuat iki wong ngegong ning kono kaya melok njaluk. Kaya melok njaluk. Kok tumbas. Nggih. Enak rukun Islam ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa, engko duet karo Mbah. Nggih, mboten napa-napa. Dijumbuhke. Rukun Islam. Apik lho suarane. Apik suarane. Raine sing elek iki. Ya nek pengin apik yo dicet. Lakuane bareng. Kang 5 puniki. Bojone ya wayu lho jane. Ya ayu tapi gene ndase. Yo enek tapi nyenil. Katindakno mring para sasama. Coba ganti sliramu Yayi. Coba ganti sliramu Yayi. Alah. Ya seneng kok. Ndek. Aja pada Aja nganti ditinggalke. Ya. enake cacak lho ya nek padha kurune, sing lanang kuru, sing wedok kuru, nek ambung-ambungan iso muni lho mak lotak ngono. Iso kaya wong rondo. Nah, iso. Ya. Ndek. Ya. Kula to. Iya gentenan. Iya no. Rukun Islam puniki. Ayo bener Endal. modal. Sahadat tekan angka siji. Bagaimana? Kang angka loro. Kaget aku. Marai mecah. Konsentrasi. Iya. Sari-sari iki, Mbak. Kang angka loro salat dene kang telu. Poso-poso nindakne Ramadan. Wale. Wale. Iya. Ramadan nindakno poso kapajakat kang 5 ibadah haji. Entah sampean bareng 1 2 3 Mas Mandel. Rukun. Ngono tak diselereng, selereng dalange mesti selereng sampean. Lereng. Rasa ganggu ngono Aja nyapet ganggu. ajane. Kok ganggu? Lah jarene bareng. Bareng iki mesti Mas Mondol karo